Kok ngene iki? Saran lah seleran. Oke balik. Motor kurang 1, 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10 wit nih, 10 wit 10 timbo. Kita cepet tahun kurang 10 timbo iki lho, beh jan. Masak lah iki nyapo. Ki ndang ngono lho. Garek kurang 10 timbo kek mulai kok malah nang kono malah tengok. Iya, nyapa lo? Iya sek ta. Wah, mbok timbo cilik iki lah. Jen dino kur kocar-kocor wis iki. Ya Allah. Ki ndang cepet tonton lah. Garek kurang 10 timbo kok. Masalah. Lah kok iso mbok ganti timbo iki piye to, Ton? Lah kan timbo cilik ae to, Pak. Lah timbo gedhi mau kan wis timbo gedhi to, kurang 10 timbo iki nek timbo gedhi. Lah timbo cilik kok ngene iki. Kok timbo gedhi, lah nek timbo cilik ora kurang enek 100 timbo. Wong iki takrane timbo gedhi kok iso malah timbo cilik mbok goni iki lho. Wong megahe wong urip yo kon kesel. Urip ora gelem kesel. Itu kan enteng. Gue timbo gede ya? Kita kurang 10 timbo, kita cepet kok malah. Selama maghrib lho, Pak. So panggah ngengkel ngomong iki. Yo. Apa milih gue timbo cilik kayak ping 30? Nah, gue timbo gede. Uang kok kocor kok. Gue timbo gede kok, gue timbo cilik ora rampung-rampung. Tak kerane wis timbo gede orang 10 timbo lah kok. Malah timbo cilik iki ora yo. Jemblenge wong ton iki. Megahe kok enggak tahu bener. Alah, wong malah goling kok lepas kok terus tinggal balik ae ben kapok ben kocok dhewe. Jan. Ton. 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 Kayak ini juga bocah iki. Dus tenan kok. Ulah mangklek itu tiba balik tenan. Aduh. Dus tenan kok. Malah ditinggal balik ten jen kurang ajar ten kayak. Kocor kok malah balik karena piye kurang 10 timbo kita rambut mulai malah masalah ten bisa. Oh, bocah jan kurang ajar tenan kok malah balik ki arepe yo piye ngono. Kurang 10 timbo lah mah. Tunggone nganti nyelana lho tibake nang kene renek. Lah wedhus tenan. Cek ya. Oh, ditenono kan ngomah.